Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Bu sampean mrene kok gak kabar-kabar? Oh, alah Win, gak apa-apa, aku lo kangen ambek apa arek-arek. Oh alah. Win, ibu iku po selang ono duit po. Lek duit aku ya gak ono, Bu. Iki ae tak selangno duit koperasi ae ta. Sampe butuhe piro ya gak apa-apa sih. 2 juta. Waduh, cek akeh, Bu. Tapi kok wayah bayar iso ta? Kan ibu kan kerja, ibu duwe gaji, mosok gak percaya ambek ibu? Ya wis meneh tak selangno nang koperasi, Bu. Iya. Wis ngunae Win, ibu tak mulih sik ya, soalnya ibu wayah sip awan. Walah, ya wis lek ono, Bu. Hati-hati loh, Bu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho alah. Kene Bu, lho kene Bu. Gak kerja ta Bu sampean? Kerja sih, tapi mabune sore. Aku kangen ambek putu-putu makanya aku mampir ini sisa. Oh alah. Oh iya Bu, aku lali. Koperasi ini wayang bayar loh Bu. Burung ngono Win. Tak delok-delok kok tasnya sampean anyar, gawe mas-masan. Iki ta. Iya sih iki nyar sih ancene. Terus lek mas-masan ki iya lah Win, mumpung rego mas iki mau rodok mudun, makane tak rupakno. Ya Allah Bu. Iki gak seneng ta lek ibumu iki dandan koyo ngene iki. Ya Allah Bu, ya bukannya gak seneng lah, tapi sampean nek misale wayahe bayar terus gak ndek dhuwit ku terus piye? Ya sik sabar, sik tak golek-golekno. Wis meneh-meneh sampean nek butuh maneh aja nyun tulung aku Bu. Kon iku cerewet, menantu cerewet. Dijaluki tolong ngene kakean ngomong, sak ngewangi bayar kakean ngomong. Wis sak mulai aku. Walah Bu, ya wis Bu, masalahe lho. Maroto aku akon koyo ngono iku gak pisan pindho malih dadi langganan. Nek ya ngene iki aku boleh gak enak sih ambi koncoku.